Kula wangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Usduk temena sira wa indara lan senajan mudharati ka ing sira fil ajili ing dalem saiki fa innahu mongko setuhune temen iku yang fa'u bakal manfaati ka ing sira fil ajili ing dalem besok. Wala takdzib lan aja goro sapa sira wa inna fa'a lan senajan manfaati ka ing sira fil ajili ing dalem saiki fa innahu mongko setuhune goro iku yaduru mesti bakal mudharati ka ing sira fil ajili ing dalem besok. Kaya sing temen senajan mudharati niku rame lah, geger dilokno wong, dicelatu, macam-macam mudharati. Tapi kayaknya setemen masa mudharat. Kenapa? Suatu saat temen itu pasti akan manfaat di kemudian hari. Nek pun janjine Kanjeng Nabi ngoten niku nggih pasti. Dadi dikongkon temen senajan to mudharat. Gak oleh goro. Koyoke soro nek temen kudu tak omongno ae. Gak apa-apa diomongno ae walaupun paribasane dadi geger dadi rame, gak apa-apa karena pasti di kemudian hari itu akan bermanfaat. Wala takdzib lan aja goro. Wa inna fa'aka senajan manfaati fil ajli di dalam sekarang ini manfaat. Berbohong manfaat sekarang manfaat. Fa innahu mongko setuhune yadruka bakal mudharat fil ajli dalam besok. Pasti besok ada balasan atas kebohongan itu kepada orang yang berbohong. Pasti sudah. Maka orang yang biasanya berbohong hidupnya tidak akan bahagia. Kenapa? Yaitu tadi, pasti akan dapat imbalnya kebohongan itu. Man sapane wong kasurat kang akeh dzunubu apa dunubu dosane wong zahaba mongko ilang apa bahauhu padange wong. Orang kok wajahe diwasno gak ada nurnya, gak ada cahayanya, tidak menyenangkan, wajahnya dipandang tidak menyenangkan, itu ndudono orang itu akeh dosane. Man kasurat dunubuhu zahaba bahauhu padange niki ilang. Kan kadang ana to, ade nguasi wong kok surem, masa wis make up iku isih surem. Apa maneh gak make up. Buruk padang. Nah itu dudono wong sing dosane gede akeh. Ngaji abot dosane gede akeh. Sembayang pemaneh abot dosane gede akeh. Rasa-rasa dosane akeh. Karena belum menyatu, belum merasa mencintai kepada Allah, belum merasa ada butuh. Aku saiki butuh momongan karo Gusti Allah. Jam 2, jam 3, bahaya. Bahaya terus bisa menisuk ae. Saiki ae menisuk mesti tawat gak pasti. Nah, iku kudu dipaksa. Jadi lek niteni orang itu tanda-tandane
orang itu dosanya banyak, apalagi dosa besar, ngaji niki abot, apa maneh sembayangi abot, dosanya besar banyak. Niki dawuh Kanjeng Nabi, tutut dawuh Patikno. Kula mek maca niki, engko dikira dawuhku. Dawuh Patikno ora. Masya Allah. Zahaba mongko ilang apa bahau padange. Padange enggak ada. Ya ngono rasa-rasa. Kalau padange peteng. Rasa-rasa kate sembayang rasa. Padahal wis teko masjid gak sembayang. Akeh. Jamaah kita tuh akeh. Jaro. Senengane kok mboten danu sih, Bang? Mboten jamaah sih. Sampeyan sing jamaah. Oh, aku ora. Jadi rasa-rasa. Ojo kok tingkatane kaya kula sampean wong biasa. Kadang-kadang ustad pemimpin jamaah ya rasa-rasa. Ayo menisa mawon sembayang. Engko cek gak sembayang. Omongan ngoten niku koyoke bener, padahal salahnya 100%. Ndak boleh. Sembayang sing kok cek tenang. Ndak boleh. Kan kudu rumangsa dhewe butuh salat. Butuh omongan karo Gusti Allah. Ndak boleh. Cek tenang, nggak boleh. Lah ngene iki oleh. Sembayang sik apa mangan sik? Halo. Ayo sembayang sik ta kok mangane cek tenang ora apa-apa. Kan bener. Mangane ben ra kesusu-susu. Ha iku bener. Cek mikir Nah, sembayang ben gak mikir mangan. Ha itu boleh. Aduh pete mang enak wae. Mangane cek tenang ta, sembayang sik. Ben ra kesusu-susu, mangan ben menikmati. Itu boleh, Masya Allah. Mangka surat dzunubuhu zahaba bahauhu. Iki dawuh kitab dudu dawuh Patikno. Alaikan netepono sira bisidqi kelawan temen, bisidqil hadisi kelawan temene cerita. Hati-hati nih. Memangane niate ngaji kan wajib patus ridhone Gusti Allah, ngilangi kebodohan. Sehingga nek pas ono hal-hal sing maune kita gak ngerti utawa kita melakukan menjadi tahu dan sebagainya, berarti kita kebodohannya berkurang. Alaikana tepono sira bisidqil hadisi kelawan temene cerita. Wahidil hadisi lan ngrekso cerita. Wahidil amanati lan ngrasa amanah. Wasakho in nafsi lan lomane ati. Wa ifatil badani lan ngreksa weteng. Niki sering kula sampean. Boten sampean tok, kula sampean. Alaika bisid il hadisi kongon temen cerita. Nek cerita niku wong sing temen. Ulane sakmene. Nggo cerita ya ditambahi. Sakmene. Wis dawa dadine. Sakmene pupu. Nah niki jenenge nggih mboten hifdil hadisi ngrekso cerita. Wa hifdil amanati lan ngrekso amanah. Nek dikai amanat jangan khianat. Jangan khianat. Diberi amanah ya dijalankan sesuai SOP. Bosok kerennya saat ini kita ngomong ada SOP-nya. Jangan khianat.
hati cerita niku. Aja ngomong sapa-sapa yo, tak ceritani. Berarti insya Allah kata-kata ngono iku sadurunge memang sudah ada undang-undang ojo cerita yo sampeyan tak kandhani. Lan cerita namanya ojo cerita yo tak kandhani. Cerita namanya ojo cerita tak kandhani iku jenenge tidak ngreksa. Dosa ngoten niku. Kenapa tidak punya hak untuk menceritakan apa yang terjadi di orang lain? Bisa saelek-eleke bisa sadiku saelek-eleke kanca iku alladzi yaqsiru kang pepeko fisodikihi ing dalam kekancan. Iki orang nyindir sampean lho Mi. Iki kita pun kita dise nggo dikira nyindir. Ora. Nah iki apa diliwati ya? Diliwati sak ayat ta? Ngali ya. Hah? Tak ngono, karo nesu. Ngono. Diwaca apa diliwati? Hah? Baca. Jadi baca. Oh yo wes. Yo kok anu to kok. Kok dikira nyindir. Dawe Kanjeng Nabi bisa sediku saelek-eleke kanca. Lho, saelek-eleke lho ya. Iku bisa sediku saelele kanca alladzi yaksiru kang pepeko fisodikihi ing dalem kekancan wa yufsi lan apa iki nyeritakaken sirrohu ing rahasiane welele kanca pepeko iku di depan mata apik tapi di belakang berbicara lain. Welele konco, maka jangan dikonco. Di depan baik, di belakang membahas. Berarti bukan teman itu, jangan dicampuri. Salah pergaulan sampean. Apa maneh? Sampai rahasianya dibocorkan walaupun itu memang benar adanya haram hukumnya. Apa maneh itu fitnah tambah nemen boten parengnya. Berarti sampean salah pergaulan. Ambek Gusti Allah kok ditulungi akhirnya so talak telu. Pegatan karo bestine, oh bersyukur karo Gusti Allah dodono ditulungi karo Gusti Allah. Ngono. Bersyukur gak perlu susah. Alhamdulillah aku sepegatan teko kon. Karena dia bukan teman yang baik. Alfusodikin utawi 1000 kanca iku kolilum setitik wa aduun utawa 100 wahidun iku awa aduun utawa 100 wahidun suci iku kasirun akeh alfusodikun utawi kon 1000 kanca iku kolilin setitik wa aduun utawa 100 satru wahidun siji iku kasirun akeh kanca 1000 iku mek sithik tapi duwe satru siji niku akeh. Mata niku mboten kok misalnya ada di satru karo wong sing hadis ngarep mang berarti satrune akeh. Ora ngono. Orang ngono keterangane, gak begitu.
Sing dimaksud satru siji iku akeh, misale kanca ngaji, kanca jamaah, kanca nyambut gawe, kanca kegiatan sosial, sedekah dan sebagainya. Kok disatru paranono karena kanca siji sing nyatru iku mau sangat banyak sekali, sehingga perlu diajak bicara, komunikasi. Mbak, yuk, apa sih salahku? Aku gak mulai gak sampean kandhani. Aku mulai gak sampean tuturi. Maksudnya ngoten. Lalu memang dia memang sesuai hadis yang pertama mau, ya wajib memang disatru. Wajib disatru ancene harus ada konco. Nah, dia ben gak salah pergaulan. Terakhir, li sedekati iku kedue kanca alamatun utawi pira tetenger ayat ja'ala yen to ndadekaken kanca malahu ing artane kanca iku dunamaliku krana raine mah mulyakaken ira wa nafsa wa nafsahu ing awake kanca duna nafsika krana raine awake wa irdahu lan kekurangane kanca iku duna irdika krana raine kekurangane ira. Wangel gak ono. Muga-muga kula sampean kaya iki. Masuk gak 100% yo. Titik-titik. Li sedekati uta iku kedue kanca. Alamate kanca niku alamatun tetengere kanca. Iku ndadekno duweke dhewe ya duweke kanca. Donyane dhewe donyane kanca. Ya maksudnya orang dikekno duit ngono. Mbak ini sepeda nyo, gawe-gawein nyo ngono lho. Aduh, aku tak gawe. Oh, berarti tutuk kanca niku. Tutuk kanca. Mbak ono duit anjir dhisik. Ono. Kei. Tapi yo ono tapine. Didelok. Nah, makanya didelok. Dek sidik apa ora? Temen apa? Ora. Nah, nek gak temen ece maneh. Iki beli. Lah, tandane yo piye? Tandane wong-wong sing bisa di iki dhuwitku ya dhuwitmu, tandane ngajine sregep, ibadate sregep, maca Qur'ane sregep. Lah lek mek dangdutan tok sregep, ngajine mboten, salate mboten, ya aja kutangi. Pasti wong Gusti Allah diselingkuhi apa meneh sampean. Kan ngono to berarti. Gusti Allah aja diselingkuhi apalagi kita. Jadi ono anune, ono batasane. Kanca ngaji ya. Masyaallah. Kanca ngaji niku koyo dulur. Sampai ada alumni, himpunan alumni Makbul, Himasal, himpunan alumni Lirboyo, alumni Sarang, tadi kanca tadi dulur. Mik bakso ini wong ku enak celuk usahakan cek payu dandan. Bakso wong tuwa iku lho. Aku ndek ora karo rasane opo. Iku gak ada rasane. Ana dhewe wis Celuk kandene. Iya. Wong tuwa iki. Dudu wong tuwa. Sak piro? 6. Oh gak enak. Paling sing ijo. Oh jatuh bakso nyare iku. Iya. Aku pun bisa nih. salah alamat. Enggak, bakso. Wong tuwa ya? Iya. Oh iya iku. Oh, mripate sombong. Mungkin yakin wong tuwa tok kono ketok iku mang.
Dadi kanca ngoten niku. Niku berarti kanca. Dadi nek kanca ya milih-milih ngono iku, lek kanca jamaah. Ngoten niku kanca kerja. Lah atase kanca mek seneng-seneng tok mawon utang dhuwit, ora usah diutangi ndadekno pegatan. Ndadekno pisah karo kanca. Lah makanya gak usah. Jawabannya satu, sepurane sing akeh, Mbak. Kok tinggal di pedot ke kancan. Sudah, itu jawabannya. To the point. Gak Mbak, aku eman, aku sayang karo sampean. Sepurane aku mau ora wani timbang aku pedot sedulur karo sampean. Wis nyo sampe tak kei nyo gitu ku. Apa ta apa kayak 20.000 kayak 50.000. Itu jangan diutangi. Iya, seperti itu. Ya muga-muga barokah nggih. Utang kasaripun Pak Kabupaten Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.